Satrio Trokomudo Elsa Audio terima kasih luar biasa Safira Lekting Ayo Gogo sing duwe gelegere sak Jawa Timur Indonesia singkat yo saben dino anane saya cetha mung sira sing angen-angen ojo ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangno kanthi dadi siji goyang masih pasrahno atiku enekno tresnomu bakal tak jogo sak dawane wektu sumirang teko bawa kabar bahagia bareng lagumu nyedak ning sampingku koyo ngopo bungae ati ra nyangka iso nyawiji matur suwun Gusti pun maringi tresno sing kemati sekali lagi terima kasih bosku sawer-sawer Asoy Gusti